Bismillahirrahmanirrahim. Wa kanat iku. Wa kanat lan ana sapa Dewi Aisyah. Ya Aisyah, ya Aisyah tu. Fi dzalikal waqti dalam mengkono-mengkono waktu iku mustolimatan. Zat kang dadi pegot. Ansaidia saking ngrasani Aisyah. Ai makhudatan kang den alap kang den jukuk an iksasia saking ngrasakake Aisyah ghaibatan khalikang ghaib an hukmi basyariyatiha saking hukum sifat bangsa menungsane Aisyah. Wal istilamu ta maknane istilam iku halatun kondisi tak tarikan anyar teko apa halah al abda ing kawula oleh anyar teko minta jalillahi saking oleh ngedengi Gusti Allah alai ngatasi abdun bisifatil kohri kelawan sifat kapeksa fatahibu mongko ngeten fatu ghajibuhu mongko nyirnakaken ghaibaken apa si khalah ing abdun an ihsasihi saking oleh ngrasakake abdun ghaibatan khalikan ghaib anil asari saking pira-pira pengaruh labet wa kumutawi asar iku al makhluqatu pira-pira makhluk karenanya falam tashhad mongko ora ngrasakaken sapa Aisyah ora nekseni sapa Aisyah illal wahida angin Gusti Allah kang siji ing dalem zati siji ing dalem sifati siji ing dalem penggaweane al qahharo kang akeh oleh nyereng tukang-tukang nyereng wa fi qaulihi lan iku tetep ing dalem dawuh ki musannaf rupane wakanat fi dzalikal waqti isyaratun utawi isyarah ila anna dzalika maring temen sunin kuno mustalamah iku laisa ora ana apa zalik iku halan tingkah laziman kang netepi lah kedue Aisyah fi jami'i auqatiha ing dalam sakabehane waktune Aisyah bal tarakot balik munggah sapa Aisyah anhu saking hal ila maqamil farqi maring makom farqi makom farqi enek makhluk ana khaliq wa uti makomul farqi iku ru'yatul haqqi oleh ningali Gusti Allah kang hak ma'al khalqi sertane makhluk wa qala lan dawuh sapa musannaf radhiyallahu anhu Sa'ata ila Sakandari lama suilang dalam hari kalane den tekoki sapa musannaf angkaulihi saking dawuh Allah dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wajuilat qurratu aini fi shalat wajuilat lan den dadekaken apa qurratu aini utawa qurratu ainaya nek aini niku ati anteng-antenge ati ingsun fi shalat ing dalam salat Quratul ain utawi quratul ain iku kinayatun an ghayatil farahi saking katoke bungah wasururi lan tegese bunga-bunga waladzati lan inu faka'annahu yaqulu faka'annahu kaya temen setuhune Kanjeng Nabi ku yaqulu dawuh Kanjeng Nabi wajilat lan den dadekaken apa ghayatu farahi katoke bungah ingsun wasururi lan ya tegese bunga-bunga ingsun waladzati lan ladzat ingsun
dan dadekaken bisolati ing dalam salat li musyahadati rabbi krana oleh neksenine zat kang ngatur niku Gusti Allah fiya ing dalam salat den teko iki misane hadzaka ana utawi kurati aini ku khosun tertentu bikan Kanjeng Nabi amli ghairihi lan ana toh iso terjadi maring liyane umate liyane Kanjeng Nabi min umati saking umate Kanjeng Nabi niku saged ten Kanjeng Nabi tok napa selainnya Rasulullah berarti umatnya bisa mengalami bal min umati amli ghairi min ummatihi minhu syarabun minhu bikasrisin minhu syirbun minhu saking zaka syirbun minhu iku tetep saking minhu saking zaka syirbun utawi di amli ghairi ana ta iku tetep kedhe liyane Kanjeng Nabi min ummati minhu saking zaka syirbun utawi bagian mane syirbun penggawean bagian wa qauluhu wa nasibun iku tafsirun lahu di sirbun wa nasibun ini sirbun wa nasibun ya misalnya jape ngoten lah wa nasibun utai lafaz nasibun iku tafsirun nafsiri lahu maring sirbun fa ajaba mongko jawab sapa se ya musannaf inna bikasir hamzah ai ingkanat lamun ono apa sih jawaban iku mingkalamil musannaf gini ku quratu aini ingkana niku inna quratu aini niku saking kalame musannaf berarti pakai napa niku jenenge diwaca inna krana mahalul qaul niku diwaca kas wa ja'in naftalisat di masdari masadha usbafisi wa zakasiri faksir bil ibtida wa fi tatisilah au hukiyat bil qali au khalat mahal halin kasir dua ini dul amal tapi kalau di situ dijadikan makalamnya ghair berarti fa'ajaba annakura berarti jadi maf'ul sadama sadal masdar lek sadama sadal masdar diwaca anna wa hamzah innaftah lisad di masdar ya di maf'ul sad di masdar berarti jawab inna qurrata aini ai qurrata aini ngoten kaunu qurratul aini bisyuhud ngoten ingkar lamun ana apa sih ajaba qurratul ain iku mingkalami ghairi sang kalami liyane musannaf jape ngene inna qurratal aini temen sedune penganteng-antenge ati ay goyatal farohi tegese katok-katoki bunga wasurur bisyuhudi kelawan nekseni maring keagungane Gusti Allah ay syuhudi jalalil haqqi tegese nekseni keagungane Gusti Allah subhanahu wa jamalilan sifat jamali Allah iku ala qadril ma'rifati sesuai atau milang-milang ingatasi ukuran kira-kira makrifat bil masyhudi kelawan kang den sekseni wa ute masyhud iku al haqu subhanahu fa rasul mangka ute ususan sallallahu alaihi wasallam iku laisa ora ana sapa rasul iku makrifata ahadin ngene para rasul mangka utawi utusan alaihi wasallam niku laisa ora ana apa makrifatu ahadin ngaweruni wong siji gunaka ing dalam mengkono-mengkono quratul ain kene utawa ing dalam panggon kene panggonan iku kamakrifatihi kaya dene makrifati rasul lek ngono falaisa moko ora ana apa quratul ainin penganteng-antenge ati saking sakliyane Kanjeng Nabi iku kakurodi kaya dene penganteng-antenge atine Kanjeng Nabi. Jadi
moro-moro dijawab wa kanat ya fi dzalikal waqti mustalimatan an saidiyah. Iki moro-moro bingung lek ngeten iki. Di ketika Dewi Aisyah radhiyallahu anha mengalami kesusahan dan keprihatinan yang luar biasa karena dihabarkan, karena diberitakan, dihokkan, berita hok tersebar bahwa Dewi Aisyah telah melakukan perselingkuhan dengan Sofwan. Dikarenakan Dewi Aisyah ketika ikut perang Rasulullah yang waktu itu dia keluar dari tandu niku sing dipikul niku lho napa ngerti nggih tandu nggih. Tandu karena qadil hajat. Dan ketika akan berangkat ke tandu itu ternyata kalungnya hilang. Akhirnya goleki kalung. Nah, waktu sudah berangkat, tandu itu kali sahabat langsung dipikul gitu saja karena nggak tahu kalau di dalamnya tidak ada Aisyah. Sebab Aisyah niku rempeng, wonge kurus, adi ora krasa ana wonge karo ora ngoten mawon. Lalu akhirnya Aisyah niku ya golek kalung dhewe kan ketinggalan terus sampai tertidur di bawah pohon. Dan alhamdulillah ada tentara yang masih tersisa niku Sofwan. Akhirnya ditolong digawa kali Sofwan. Nah disitulah berita hok dijadikan kesempatan berita hok oleh Abdullah bin Ubay bin Salul. Jadi oleh Ubay bin Salul diceritakan bahwa Dewi Aisyah telah selingkuh dengan Sofwan. Wah, rame sampai Rasulullah pun tidak menyapa kepada Dewi Aisyah. Dan ketika keluarganya Abu Bakar belum tahu, tapi berita itu sudah tersebar di mana-mana. Akhirnya yang memberitahu tentang kabar itu kepada Abu Bakar, yaitu istri Abu Bakar, karena ketemu dengan saudarinya yang menjadi ibunya Mistah. Mistah itu sudah paham, sudah ngerti, tapi nggak menyampaikan. Akhirnya ibunya itu ketika akan ke tempat pemandian bersama dengan ibunya Aisyah mengatakan suara nggak enak ngoten kae. Wis kok temen-temen kok anu ngene kae. Terus ono apa to? Piye to apa iku ora krungu nih. Jopo wis marah gak karu-karuan ngene. Akhirnya, lah kowe sampean dari siapa? Dari Mistah. Akhirnya sampai Abu Bakar marah kepada Mistah, di mana Mistah itu dalam kehidupan sehari-harinya kebutuhannya dicukupi oleh Abu Bakar sebagai kerabat, sebagai saudara misanane Abu Bakar. Niku dicukupi karo Mistah karo Abu Bakar. Kemudian ketika Abu Bakar mendengar bahwa Mistah ikut menghabarkan hok, ikut kumpul-kumpul dengan orang yang bikin konten hok, Abu Bakar marah, berjanji ora kate ngekei bantuan maneh, ora kate ngekei nafkah maneh nangge Mistah. Lalu turunlah ayat wala ya'tali ulul fadri minkum wasati ayyutul qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah ala tuhibbuna ayyaghfirallahu lakum wallahu ghafurur rahim. Setelahnya turun ayat itu langsung Abu Bakar cancut tali wongkop bangun, wallahi inni uhibbu ayyaghfirallahu lana. Aku kepingin
oleh pangapura pangeran terus akhirnya budal namanya Mistah njaluk sepuro. Sing salah Mistah tapi sing njaluk sepuro Abu Bakar. Itu cerita panjang. Balik nanggi laptop. Nah, akhirnya sampai Abu Bakar marah, semuanya marah. Dewi Aisyah nggak mau keluar dari rumah, nangis terus, gak gelem ketemu dengan Rasulullah. Baru beberapa bulan, beberapa hari, puluh hari baru ada surat Baroah yang menjelaskan tentang kebebasan kesucian dari Abu Hurairah, Dewi Aisyah yang disebut dengan hadisul ifki, berita hoax. Lah saking bungai Dewi Aisyah karo berita yang dibawa oleh Rasulullah tentang dia bebas dari tuduhan itu, lalu dia tidak mau terima kasih kepada Rasulullah, ditemoni Kanjeng Nabi gak gelem. Terus diberitahu oleh Abu Bakar, ya Aisyatu uskuri Rasulullah, wahai Aisyah syukurlah kepada Rasulullah karena baroahmu itu hasilnya adalah dengan barokahnya Rasulullah, berhak dia disyukuri. Dewi Aisyah panggah mokong dengan mengatakan wallahi la askuru ilallah, demi Allah aku tidak mau syukur, tidak mau terima kasih kepada siapapun, hanya kepada Allah, karena yang menurunkan ke Allah. Ini dia meyakini bahwa tanpa Allah nggak bisa ya semacam itu. Lalu ditunjukkan oleh Abu Bakar dengan makom yang lebih utama, giniku makom bakok, giniku seperti dawuh Allah Ta'ala, anishkurli wali walidayya wa ilayyal masyir. Dan dawuh Kanjeng Nabi, man lam yaskurin nas la yaskurullah man lam yaskurin nas. Nah, ngoten niku ceritane. Terus diartikan teng mriki wa kanat biya fi dzalikal waqti mustalimatan an syahidiha. Waktu itu memang karena saking bungai Dewi Aisyah, senenge Dewi Aisyah, beliau niku sudah hilang dari sifat kemanusiaan. Awake niku pun diambil ai makhudatan an ikhsasya ora krasa le awake menungso. Yang ada di dalam beneknya adalah senang dengan Allah Ta'ala, seneng karo Gusti Allah sing kaya ngono, gak eling karo sing nggawa. Adi cara wong kadung senenge karo berita diterima lamarane niku sampai Pak Pos sing nggawa rono iku gak dikai dhuwit. Sing ngabari wis ora dikai dhuwit saking sekene wong Pak Pos kali lho niki bayaran surah ini. Wis ora ngerti ngono ya. Lho padahal sing nggawa rono iku Pak Pos. Lagi ngaten berita itu sing membawa Rasulullah, gak eling karo Kanjeng Nabi, mek ilinge karo Gusti Allah tok, saking senenge. Mulane teng mriki wa ibatan an hukmi basyariyatiha, dia sudah lepas dari hukum sifat manusia, wis kanusan. Gak eling lek awake menungso niku mboten eling. An hukmi basyariyatiha wal istilam halatun. Napa to istilam? Yakni dia putus dari menyaksikan bahwa dirinya adalah manusia. Krana saking ketok Gusti Allah. Wong kaya ngoten niku mungkin di obong barang ora ketara niku ora krasa. Nah, sing dimaksud istilam itu adalah suatu kondisi yang terjadi pada seorang hamba karena jelasnya Allah, ketok Gusti Allah. Ki lho Gusti Allah iki wis kalah sekecil apapun Allah akan mengungkap. Ini kira ini. Kaya ngene niku panggah diketokno karo Gusti Allah. Wong becik ketotik wong ngono ketara. Nah niki karo pose niku pun karo sing nggawa berita niku pun lali ngene iku mang ya panjenengan mari nglamar penggawean atau nglamar apa terus diterima sing gawakno surat niku
Pak Pos padahal bayarane niku durung diwenehi niku pun saking bungae wis ora ngerti Pak Pos ora dibayar malah njaluk bayar diseneni malah ya. Saking ora krasa saking bungae teng ngriku ngoten. Lah istilah itu suatu kondisi yang terjadi pada hamba karena Allah memperlihatkan dirinya dengan dia sehingga terjadi dengan sifat qahar. Akhirnya menghilangkan dia, mentiadakan dia dari perasaannya sendiri. Wis ora sadar. Ghaibatan anil athar, sudah ghaib dari manusia, dari pengaruhnya manusia, dari campur tangannya manusia itu enggak tahu. Falam tasyad ilal wahidal qahar, yang hadir di dalam hatinya hanya Allah Ta'ala. Wa fi qauli wa kan fi dzalikal waqti isyaratun ila anna dzalika laisa halan laziman laha fi jami' awqatiha. Kiai Musada mengatakan Dewi Aisyah pada waktu itu ghaib pada waktu itu berarti memberi isyarat bahwa kondisi Dewi Aisyah tidak selamanya seperti itu. Kondisi Aisyah tidak terjadi seperti itu fi jami' awqatiha. Bahkan kondisi yang semacam itu akan bisa naik menjadi makom farkin. Yakni ngerti dia seorang hamba, ada Rasul, ada tetangga, juga ada Gusti Allah. Makom farkin itu makom yang paling dhuwur. Loh, jarene jam'in sing dhuwur. Asale farkin terus jam'in bisa dhuwur maneh lek balik nang farkin maneh. Kaya wong niku sik cilik sifat kekanak-kanakan. Sedeng dewasa wis kaya yo-yo, mengko lek wis tuwek balik cilik maneh, ngoten lho. Niku farkin. Seperti halnya seorang yang sirna kaya ngeten iki awake niki ora krasa lek ambekan. Gak krasa lek ana napas. Krana apa? Krana sehat beneran. Sehat beneran. Iki ora krasa. Baru engko lek wis rada lara krasa. Ngene iki. Lek wis rada lara akhir krasa lek ambekan. Engko wis ambekan titik wis krasa lara. Baru mengko lek wis dhuwur maneh ya krasa awake iki dilakokno karo karo pangeran ra ketok ambekane tapi ketok pangerane. Terus akhirnya ketok ana ambekan dilakokno karo pangeran. Yes. Jadi tidak selamanya semacam itu. Sing apik niku makom farkin sebagaimana Syekh Abu Yazid Al-Bastami asalnya farkin kemudian menjadi jam'in, setelahnya jam'in oleh Allah ditugasno maneh menjadi farkin untuk menegakkan agama Allah, untuk berjuang. Niki kembali yang kedua. Dipodo farkin yang pertama dengan yang kedua tapi tapi beda ngoten lho. Sing iki wis dhuwur temenanan, sing iki durung munggah ngoten to lek yanune mek bedane teng mriku. Orang yang mati niku ora krasa obah. Wong mati ora krasa obah, niki pancen mati ora iso obah temenanan. Enek wong sing sehat temenanan tapi iso obah cuma gak krasa obah. Iki padha karo wong mati tapi beda lek wong mati pancen gak obah temenanan, lek iki iso obah tapi gak krasa obah. Ngoten lho, bedane teng niku. Wa ru'yatul haq ma'al khalqi. Makom farqi itu melihat Allah bersama makhluk. Berarti ya ono Allah ono makhluk. Wa qala radhiyallahu anhu lamma suila an qouli sallallahu alaihi wasallam qurratu aini fi salat. Kanjeng Nabi dawuh salah satu minat dunya hubbiba ilayya salah satu minat dunya. Ono dunya sing disenengno maring aku kabeh ono telu. Di antarane niki mboten kula sebutaken kabeh wis. Qurratu aini fi shalah. Atiku anteng, atiku seneng waktu salat. Terus Kiai Musana dibuntang ledi. Maaf, dawuh Kanjeng Nabi qurratu aini fi shalat maksudnya kinayah saking bungai, saking senenge. Faka Allah yaqulu
waju ilat kuratu farohi wasururi waladati bisolat, kesenangan saya ke puncak adalah karena waktu sholat. Karena apa? Karena di musyahadati rafiyah dalam sholat itu bisa menyaksikan kepada Allah ka'annaka taroh. Lah ditekoi nggih musonep hadzaka khosun bi amri ghairihi. Tiyang sholat bisa atine manteng bisa seneng niku khusus Kanjeng Nabi napa umat iki saged to Yai? Sampeyan jawab dhewe, sampeyan kira-kira iso ngalami ngoten napa mboten? Niku khusus Kanjeng Nabi napa umat iki saged punya bagian? Jawabane anakuratil aini ghayatul farasur bisyuhud. Wong bunga atine niku mergo nekseni pangeran, mergo hadiri pangeran. Lah syuhud fakurat ini besut ala qadril ma'rifah bil masyhud. Ukurane syuhud niku ya sesuai dengan kenalnya kepada Allah. Kula kali panjenengan padha-padha roh Gusti Allah ngalim, tapi ngalime Gusti Allah persepsi kula kali panjenengan jelas beda. Ngoten lho. Mulane cara kasarane pangeranku karo pangeranmu beda. Kenapa? Karena idroknya enggak sama. Ngoten lho. Lah, Kanjeng Nabi makrifatnya itu tidak sama dengan makrifatnya seseorang. Makrifatnya seseorang tidak ada yang sama dengan makrifatnya Rasul. Oleh karenanya qurratul aininya selain Kanjeng Nabi tidak sama dengan qurratul ain yang dialami oleh saliyane Kanjeng Nabi. Artinya selain Nabi Muhammad yakni umatnya niku ya bisa ngrasa seneng nikmat di dalam sholat, tapi senenge ora kaya dene Kanjeng Nabi di dalam sholat. Mergo apa? Makrifati kepada masyhud, kepada zat yang disekseni yakni Gusti Allah beda, imane beda. Niki pas niki nggih disingkat mawon perko cek pas niki mang. Mergo lek tengah jalan ngoten niku ya wangel ini. Wong niku mang moro-moro dimaknani wakanat ya kan rada murati rada angel lek mboten dijelasaken dari awal. Wa hasilul jawab niki nggih sesuk ngoten jelasaken mboten saged. Wa hasilul jawab anak quratul lain laisat khosotan bihi niki. Ya malih kudu ndelok pertanyaane maneh ngoten niku. Ya sak isone sak nutuke ngoten mawon. Entek waktune nggih. Prai ya. Al-Fatihah.